Dadi wong wedok ki penak ya ndak. Penake nek entuk jodoh. Gua awake sakmene kowe. Wah. Oh, iki gambar iki asli apa palsu? Palsu iki. Ketoke. Saithik. Mangga Nduk. Amung ati pawit tane kene swantene nggih sae. Ayo mong ya bareng-bareng timbang aku kok keblusuk ngarep. Ya ndak. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih yen angel angel ka langkung tan kena ati numbes harta dawake apa nduk langgame langgame dadi ati dadi ati monggo Mas Pak Pajar. Para tamu, mugi sakeca lelenggahan trantos lumat dening tata cara pahargyan kawangga punya Bapak Indra Susilo wonten ing Warung Losari sinambi mitengetaken perdana progresif makarya Nopal Jaya ugi Dahlia.
Piye? Oh, jan wis perdana progresif kuwi nek nang waru, Nduk. Wis kaya keluarga. Keluarga. Babakan rego ora dipikir karo Masmu Bolotos ki. Oh, ngoten. Duit ki wis ora tau dijikuk. Ngoten. Jikuke nek butuh tok. Padahal akeh butuhe. Akeh butuhe. Mas Bolotos ki nek kalih Mas Harno, bose Nopal iki wis kaya sedulur lanang. Ndek bengi Harno ki iso dipisu-pisui karo ngono. Wah iki piye to karepmu? Lah ngopo? Ora tak mbok transfer. Moga. Moga dilajeng. Nopi. Halo Mbak De. Ayo tindak mereka ya. Nggih. Mbok menawa ketemu Mas Sabar. Sinten? Sabar tukang ibot. Kabel ayo. Rada metune ndak? Bojone ngejak anake. Sak anake. Engko wis pokoke nek awan iki ra gelem nyanyi kibote dol wae. Kok kejem to? Kejem no. Derman kok dilawan. Ndek bengi lho enek kanca-kanca derman blonder. Ndi? Olah kae kono. Derman blonder jare wejan. Aku ki opo aku tak ono. Jebule paguyuban. Mangga.
Mas Laso Wibowo sarjana hukum sekalian Pak Bayan Karangkidul. Nggih nembang nggih Mas. Kalih nyangoni lho ya. Sisan tak tembung pupung Bu enten kok. Oh nembang tok ora nyangoni lah kojur aku. Kojur. Monggo dilanjut Dek Novi. Tati hati sembah nuwun matur nuwun Dek Novi. Wis.
Seserangan kata-kata perdana progresif. Sawah kono. Teko kono. Aku mau yo mangkat. Bingung parkirane, Mas. Bingung piye? Aku dilebokne omahe wong. Lah sing leboke sapa coba? Pak Ekskur. Oh, mesti Pak Diyatno mesti. Ora ngerti jenenge. Wonge gedhe dhuwur. Wonge cilik. Oh, cilik. Lah sapa? Tuwas aku bethekku kleru. Ah, dudu. Dadi sing leboke dudu Pak Diyatno. Pak Desar mesti. Iya ketoke. Ndi wonge? Pak Desar. Kok gak mbok leboke ngomahe Pak Desar aku jur aku. Iya ketoke. Wong kono Joko. Mampir kok, Mas. Kono Joko iki. Ora entuk berarti. Ora entuk. Ora elok ya. Nek lawange dibuka, nek ditutup entuk. Entuk. Malah bahaya wi, Mas. Ora. Engko ditutuke. Nggih. Aja semalam wong bagus tresnake. Nopal Jaya Audio Sound System ugi Dahlia Bapak wonten Waru Losari. Beta
iya esek-esek ya pas keket ngene iki. Bondo aku kene jujur aku kene babakan ngono ki mikirku rada lemot. Rada lemot. Pendium iki pendium cendhek sithik. Dices pripun? Lho Mas Akbar. Aku nek mbok ces ngono ki wis ora sah wong kabele rusak kok. Oh pun anu ta? Kok ces-cesane rusak. Gapuk amin mbahmu. Amin. Wong ces HP kok. Lah ya ces HP-ne wis gapuk tugel ya, Mas. Heeh, sing ku arep nek entuk bayaran kok kene arep tuku nang konter. Alhamdulillah. Di utang wae to, Mas, bayarane. Gak sah. Lajeng nggih, Mas. Nggih. Aja sebelah wong bagus tresno iki ora bakal ayo ora suwe aku bali besok sumenting ono ing sisih. Jan luar Sampun biasa. ya, Mas. Pamune Pak Indro dugi mriko wis jan luar biasa. Asik. Ayo yo.
Jos, mantep. Jas, mantep perdana le niki musik kesukaanku ya. Oke. Oke. Lajeng ya, Pak. Monggo. Aja lali pamele